apa kae? Bojo kopi. Lah tuh kan ngendi nah? Bangunan. Iki sing menek jare yo. Mangkrang ngono. Lah ya iki kon menek yo lho gak gelem dhe lah. Semongko ganteng nih. Nah, keren ganteng bebek. Habis dari pasar beli susu. Beli susu buat dedek. Beli buah. Gen seger awake. Tuh, ganteng tuh. Keren ganteng ki. Nang ning nang ning ya. Tuh, selambunya udah robek tuh, selambunya. Selambu nggak ada sebulan robek. Biar nggak ada nyamuk malah robek ya, Dek. Malah robek selambunya akhirnya. Wah, mana kesenan iki. Ganteng loh. Mama lagi motongin buah buat apa tuh? Yang di kebun. Lagi apa tuh? Nandur kacang. Di kebun nandur kacang. Separuh pas nih kok. Bokeknya separuh. Non. Dedek. Agra bebek. Agra bebek. Iki, Pak. Heeh. Ini weh. Hah? Kurang. Lah kurang, Pak. Mau pira kono? Silakan iki. Non. Dedek. Oh, Mas gak ada ya? Mas lagi ke kamar mandi. Dedek sendiri, bebek. Tuh sendiri, Dedek, bebek. Coknya ganggu orang ya, Mak? Ganggu orang? Hah? Ora usah nontok wae, mong kotok wae. Heeh. Anak digendong ana. Sik, iki ne gedang iki daripada nanti Bang. Heeh. Karo ya. Gendong nek ngono rambut gendong kok nangis sama. Dang deng dut. Ayo, Pak. Melayu loncat-loncat kan aneh iki. Karena gorengan aneh. Apa? Gorengan bekas rumah lho. Halo, Kak, halo. Dewe. Nah. Wes yo. Gendong sak tak. No. Ya, bapak yang kebun. Ada mama. Duy, tikus yang duy. Sak ngejak kowe iso. Yo. Nanti? Oh, enteng. Wih apa gedang? Oh. Kita ngasih buah ke kebun, guys, buat yang nanam kacang. Nanam kacang. Moline bredel. Moli bredel, moli rusuh. Biang rusuh. Tuh biang rusuh. Kono lho, Mak. Kono. Ganti pangan sik kono.
Dik. Nggih. Gedang. Kae gaji apa kae? Bojo kopi. Lah tuh kan ngendi nih? Bangunan. Lha iki Oh. sering menek jare kok. Mangkrang klek ngono. Lah ya iki ndek iki kon menek yo lho gak gelem dhe lah. Ah, semangka saja iku sak ra enak yo. Iki. Mang ana dhisik. Heeh. Yo yu. Yu. Nek awan-awan enak. Seger. Enake kok yo apa? Enak ya. Ngayam enak. Dari nok tandek sik. Ora apa-apa. Oh, gaji piye to? Oh, gajine dikeki genter ngono kuwi to? Kok iki dhewe gajine tok kuwi lho. 40.000. 60 apa 45 to? Awas. Mali. Godhong ngono kuwi ta nayang kok. Oh, ngono kuwi ta. Itu jane gaji kopi iki. Oh, lah kendere kan ya. Nduk. Oh. Ah, enggak tuh gua anu. Timbang menek. Iya, penak ngono menang. Ora wek nangkrange rembelan kok. Semotok mang ya enggak. Lah petah. Tapi suwe tapi ya. Suwe santai kok. Oh, ngger penake ra menek. Nandur kacang, guys. Nih nandur kacang. Kita nanam kacang di kebun. Hah? Anu lor kaya ta? Iya. Ngon sare udine setan. Iya ngerti. Wingi tuku paku ning kono. Lah ya tuku kono ta. Heeh. Wis gaji kok ngisane jan padang kabeh. Gentene sok dhuwur ugrek sedawa. Mau lewat kono mau gak ngomong sisan mau. Lah ora ngerti aku ya mak iki aja. Mananto ngono ya ngerti kok. Enak ngono ki ra menek. Ramane ning santai wae. Heeh, iso ngiyan. Tuku saiki piye nang? Saya tak tuku. Saya kene kok. Nah ya. Penak men ngono ki mau ora anu kok ya. Ya lon-lon wae nek gajine lon-lon. Iki pas sing gaji sapa? Oh gaji mananto kuwi kok. Oh, yang ini ki ya mau. Heeh, iku gaji kabeh iki ngono iki. Gaji. Heeh. Tak mengiku. Tawani dol kono. Kira Nggih, wong nang omah wae prei nanti. Wis gak yang ndi kok. Gak merantau. pengen merantau. Arep merantau. Ora nang omah wae. Ngomah wae pasene kebak pebiyun ra kawan. Asune kan kira wong lewat lho. Aku dhewe mek kacang kono kae gak wani tuku kono aku. Aku 12 tuku kidul nek. Kae ora ngopo-ngopo jane ya. Lah ning wedi kok. Heeh. Wong nang omah ki sering diceni cacah kuwi dituman. Lah cah cilik-cilik nek sore no malah ngeci asu kuwi kok ya. Gen gen ngucit ngono kuwi wirawir ngopit kuwi kok malah enggak. Berarti nek jak golek bangsa garangan luwak ngono kuwi. Heeh, cepet. Lah kuwi anu kok keturunan lacak jane kuwi ning sing gak dadi. Bibite bibit pelacak. Neng bekonang lho di situ dagu. Ya kowe nek mau anune gedange, Pak. Mangano. Enggak ding kok. Cara kok tukuan. Ah, ya tak tuku.
Untuk gaji ya, Mak. Nah, tewel-tewel dong. Harga. Sik, Mak. Ada abang atau yang. Iki dasane diangkat ora kok digosotne. Iya ngono. Arep tengkurep. Malah nyungsep. Arep tengkurep mereka. Rekake tengkurep kok malah nyungsep. Piye ngono? Kowe arep tengkurep. Itu abang kabeh noke. Jare ngene-ngene kasur ya. Ora ngono ki ndang dianu sak anu. Tengkurep kowe nyungsep ta. Heeh. Diomongi mamak kok tengkurep kok baju nyungsep iki piye. Gak iso bali. Hah, jentet-jentet meneh bokonge. Heeh, Dik. Heeh. Nggih. Sing nandur pas rampung. Wis ya. Pas rampung nggih. Lah ndi nek wong anak. Oh, ya kan ngisar wet. Lagi ngiyup. Lagi ngiyup. Lho, nyak tukerep neh. Dolanan neh lho. Ndang mung pernah kok ya. Ndang. Ora tak jipuk nek nungsep. Karepe berarti seberangkas nang kurep berangkang. Tadi ku berangkang. Gandeng. Wah, agra tuh ganteng tuh lho. Bar mam gedang. Waduh. Wis mulai mam gedang. Ganteng tenan. Arep tengkurep. Wah, dolanan ilat nyan. Lila. Loncat. Duh, ngemuti tangan san, duh. Loncat-loncat. Ya. Ganteng. Cepet. Ndang nungkurep kok. Ndang cepet piye? Tengkurep tuh. Agak tengkurep. Satria Maneges mau tengkurep nih. Tuh. Baru bisa tengkurep. Ndang. Kita di kebun lagi nanam kacang, guys. Kacang jabul. Nah, kacang jabul di kebun. Lah kono iki buat tandur ta, Mbak? Lah apa urip ya? Hah? Ora kena nek bengi wong akeh kene kok. Nek bengi gak wong akeh tok kene. Hah? Wis ora usah, Mbak. Gak usah nek bengi jaga wong akeh kene ya. Heeh. Iya, lah wong iki lungguh wong ra ukur nek kene bengi ya. Wis kono wae anu. Sik tak urukane iki nek anu. Anune padet yang tenan kok. Ya wong mendrong iki ndodok kok. Terus iki anu kok gak urip nek tandur gak subur kok. Wis ae. Iki ngurusi. Wis ae kuwi ning kene wong kebak kok. Heeh. Iki panen ndak kowe rene wut kok kono kae. Ini terang gembleng-greng ning kene. Heeh. Iki nek mbuh nek pasar iki mbuh iki. Kok jero. Jane gono ora. Enek jane yang, tapi kan ngusungi Sare itu ya. Penting longgar no. Panganan kae ana napa kae? apa ijek.
Potong kayu orang. Lah, mau pasang dia pada Kan mek pring kuwi lho. Pring ngendi sana? Oh iya, gue sih garing loh, susan sih anu jatuh. Nek ngene dhewe kok ana pringe. Pring kono tak potong ketok lho. Heeh. Dengan kayak yang di Potong ketok kok awan ke sore. Kawan. Oh iya. tak mau sisa. Iya iya. Jawa tegal mana sih Mas? Ya rada dopa sak meni pas. 2 meter, 3 meter pas lho. Iki ngono gatik iki ngono, Mbak. Lah ya. Sing Tapi iki ngono Mas iki tak online munggah kulo. Heeh. yang kalian kan. Sing munggah kagen wae sing ngidul-ngidul iki bak kabeh ngono. Heeh ngono kuwi malah. Ora mungkin sing penting menyisik wae sing kene apa pentingnya ngono. Iki anu kok apa? Ae karo Poklat gak iso gedhe yang nek ane wit nyok. Gak iso ya. Lah iki nek wong iki gak iso rono. kadungan karo Heeh. Kakean go wit iki wit apa tumbuh kabeh kok ya. Karepku ngi tak tegangi sing jeke pira ngono lho. ya gede-gede sik lembut banget. Nek kok yang wit iki gak gedhe, Mbok. Heeh. Langsung gedhe ya kok yang pohon. Bengkong kene iki ujungane potong wae. Heeh, ngono kuwi ora kanggo niki lho. Kalau enggak ada kejuan. Lah jati barang ngene iki sing urip kan sitokno kae dilenjerke sitok ngono kuwi jane. Potong ngene iki lho Mas karku. Rak bengkong iki, Heeh. lembah iki potong wis iki. Tuh. Mas ya aku niku ya. Wong ning dhuwur. Pak nang dhuwur. Kan mbah menek kula enak gas. Loro nek mana-mana gede-gede rek. Kan mesti ya Mas. Nggih, monggo, Dik. Lah aku yo anu. Oh, udah ta. Ora doyan ora oke. Ora doyan. Heeh. Kan njaluk kaya ngono orang gowo. Heeh. Lah ora dipang semongko iki. Masa arep ngene. Arep. Ora madang anu. Iya. Mongko ya anu. Jane nek awan pak enak banget yang pas. Ora apa lagi. Gak lagi, Pak. Gak apa sih. Terus sampeyan bayar 250 katanya 150 lah. Lalu 50 kan. Heeh. Kepayune bisa nang payu oke. Iku kene iki lho. Iki anu, Bansaan. heeh nek bengi gendang wong bak. Aku mau batinku ning kono ngopo kae untung aku nyedak. Karena lanjut kacang kok. Sesuk nggih anu kok jemah bareng. Ya semeneng kok tak dole. Apa? Lah kok ijek turah? Cek tuh lah. Ya sih nganggo kene iki. Buri gak iso ya. Ora iso nek kono. Nek kono, Mbok. Ya mbok tani opo kono. Tapi pasur dhisik tapi kene. Oh, tak tandane sik anu kok. Ben atuk sore. Kan longgar ya. Urip ora ya? Ya mbok yo mana urip lanjing-lanjing. Lanjing-lanjing ra usah anu. Lanjing ora metu anu, ora metu kacang. Nek lanjing-lanjing ra usah lah. Tapi ya mak jenenge wis anu ya ora usah tanjing ya. Ari dene iki pangaruh ana kan. Aku kuwi. Iki sing ngene iki digwaki wae, sing cilik niki lho. Sing ngene iki, ngene iki digwaki marek. Ben iso gedhe seloke ngono lho. Mbok wis lanjut sih. Kae ngopo rek nangis. Akan golek angin lanjut sih. Agar rek nangis apa tinggal iki. Habis nanam kacang guys di kebun. Suasana di siang hari di perkampungan begini kondisinya. Agra Satrio Maneges. Ini Agra lagi nangis kenapa ini? Dek. Hey. Hey. No apa? Goleng dek. Oh. Enggak. Dang. Pun ada gendong. Lah aku mak. Kayane saiki Ah. Delok mak aku karepe yang.
Nah, Nang Mi. Oke, terima kasih. Sampai di sini dulu. Suasana kampung alam desaku, pemandangan di siang hari. Saat ini lagi kita nanam kacang di kebun.